Ya, atur salam pembagian saking kula sakeluarga sedika pang jawi asli mayang para original ingkang dipun pangarsani kalian Pemden kita Popo Soleh Mangku Praja kang wicil saking Lalaten Kelurahan Pakunden Kecamatan Pesantren Kota Kediri Jawa Timur Indonesia. Wonten ing digalegahan siang punika badhe atur pasugatan wonten ing ngarsa panjenengan sami dening balan dening para warga masyarakat Desa Bakahan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur. Pramila semoga kita mirsani Arpil apa sugatan ingkang kaping sepindhah ingkang badhe kaloteraken wonten ing ngarsa panjenengan sami inggih punika patenipun para risang bapa kang atur suku saji atur suku pamuji mring karsane Gusti kang damel sing kodrat bila saking kula kumayang karo original ngaturaken sugeng pinar sugeng amirsani kantos titi pernaning pagelaran dugi pat kateleping kula sakeluarga nyuwun tamping tuku pangestu mugi anggenipun dening para kadang putra ingkang atur panglipur kang sami pinanggih rahayu kalih selir ing sami kala dipun kasugeng dening kadang Wijaya Audio Bekerja Jawa Timur Indonesia. Ugi saking para kadang youtuber tongkang kecil Jawa Timur matur suwun saking kula keluarga mayang koro original ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran sumangga dalipun risang popo ingkang atur suguh pamuji mring karsaning Gusti kang damel papasing kota atur suguh pamuji wonten ing medyaning papan pagelaran jam angkat tinggal kapalaran sumrang rani sumendel wonten ing sajroning kayuwangan Kodobila wayang koro original bilahe kami grawatu prapa sidap sekaring pawono laga kami masa kalimat tapit dan pinoing lutuni tumawa ing tawang-tawang ingkang katingal wonten ing sakmat dari papan pagelaran jaya papan pasewakan agung madhep matep wonten ing tengah jagat risang bobo kang kantor sedakap selamat mati kadang bangkur kopi babakan hawa saka patakaji saking ponco hindu kakak tinggal campuran sumunar candra di semundel wonten ing sajroning kayuwangan Kodobila campuran sumunar candra di semundel wonten ing sajroning kayuwangan Kodobila hantam lakake ting para jawata agung para sarap-sari widodari kang sami tumurun wonten ing arta padha kang sami ngramu sumbering goro-goro sembring koro-koro kang kegeri-geri saking risang popo sembring koro-koro kang kegeri-geri saking risang popo kang jumeneng wonten ing patining papan pagelaran jawi kang katingal buku sing dumo kang kumpul kang ngambar-ngambar katajo kang semundul ing antariksa raya raya wonten ing patining papan pagelaran punika risang popo nyuwun timpalen ing karsane Gusti kang damel sri kodrat nyuwun tambahing pangestu dhumateng para pemudhen para luhur para kaki gajah giling gajah kang reksa ing mriki panggenan
Ingkang gaib ugi ingkang maha gaib wonten ing sakiwatenging papan pagelaran punika. Wonten ing samadyaning papan pagelaran punika resak pepejun. Pangestunipun dumugi ingkang gaib ugi ingkang maha gaib wonten ing sakiwatenging papan pagelaran. Amin nun tambahing pangestu amin nun sewakin kula sakarga saking por kadang mayangkor original atur pasugatan ing mriki panggenan pelangkelipur para warga masyarakat desa Bakalan punika. Mugi tansah tinepena saking panca baya tinepena saking rupitu. Binaringan pangestunipun dening Ibu Bumi Bapak Angkasa Kakek Among Nyai Among Kang Among Jawra kari para manungsa jagat raya. Mugi anggenipun dening para kadang putra ingkang sami atur panglipur ing mriten punika tansah binaringan rahayu wilujeng slamet kalus lan ing sambi ora.
ngadeg ing tengah jagat ngadeg ing tengah jagat risang bawa angastra pusaka wujud tekan Kyai Resi Mayangkara nalika semanten papasan angundang kageting para tata agung wonten sakjroning kewangan harga tumakang sami krawi sumbering gara-gara wonten ing sakmataring arca padha warga Mayangkara original Apit masa kalimata bintin bintin lo dunu di bawah heng tabang doang Jagat jawa kerjaan dari perisang Bapak coba buat terlibat dari papan pagelaran puniko Angas topu soko menoko wujud tekan Kyai Resi Mayangkara belum kita saklar kono tambah pangai kono tambah cukup pangai tumuk di merkadang putra kang sami atur panglipur tinepeno saking ponco bekal selir ing sambi kala warga Mayangkara original Iksa lumaing panto ing tengah jagat akhirnya berisang bahwa katon sekrek sebagai katon tuku Surakarta kang kundang mau jutaan yang konco warno kang wonten dening saki wonten ing papan pagelaran punika badhe nyuwun palihan nyuwun pangestunipun dening Ibu Bumi Bapak Angkasa dening para kakek apok nyai apok kang ngomong jawara garing para manungsa sak jagat raya Lah punika para kadang putra kang sami atur panglipur ing dinten punika tansah kalih selir ing sambi kala warga Mayangkara original Mayangkara original
Risang bawa kang katinggal wonten ing madyaning papan pagelaran Jawi yang asta pecut kopi atalipun risang bawa kang aran pecut Kyai Sangga Pamono ingkang pepasatipun sampetake bumi sikar parapak gunung jungkro sekora asat pepasat yen dipun sampetake cal pemarusot bakal atur kadya bisa menawa pepikawan condro hati buku warga Mayangkara original. Sura Suti Reja kang resup prasta tekating Dharma Stuti memayu ini para kang ambrasta nur angkara kemenan semekan sabaran ribu besok bakal ngundhopo ing pakartipun kang becik ketiti kang olo bakal ketara kula semekan tumina temen yo bakal tirpu kang benjan kalau mening jendolo ning gunung ayu bakal sira bakal serna kena gondori Gusti kang damel papa sing kotrat kena dayane pecemna kopi atali berisang bapa serang kula cumangkang kang kurung kepi pantala warga Mayangkara original. Sirap sido permanem datang sabawane walak kakak dari jatah lupa parisak bapak cebrek potrik dari papan pagelaran Jawa papan pasewakan agung ingkang katon cebrek kate tunggu Surakarta pepasan dalan dan sekolah di calmo kang ora lupa pepasar raja tetan prigedhe kadheran gendruwo ilu-ilu paraspati kang andam gaging swasana risang bapak kang hama pinto prekarsane Gusti kang damel Sri Kontrat mugi agenipun diri Purkadang putra kang atur paklipur kang samya pinagerah ayu kali selir ing sambi kala warga Mayangkara original. Kakak tinggal campur cat dari perisang bawa kang jembreng potrik papan pagelaran Jawi sumudul potrik sajro di kayu bangunan kutu bila anda mulai kageting projo atau aku para besar besar widu dari kang sami tumur wonten ing arca podo kang sami krawuh sumbering goro kakak geri saking risang bawa kang jembreng potrik papan pagelaran punika Potrik papan pagelaran punika risang bawa apa pinta menika rasane Gusti kang dalu Sri Kontrat mugi akhiripun diri Purkadang saking Mayangkara original kang atur panglipur kang samya pinanggi rahayu kali selir ing sambi kala warga Mayangkara original.
Jembrigi Saguhi Porkandang Pabiarso Kakung Sumaru Putri Kang Satu dan Kirmatan Putri Brigi Bagidan Prabilo Kalawa Jembriko Arbi Pasugatan Kambing Semina Ikan Sampun kalau terakhir Putri Kang Sopan Jadikan Sabi Pasugatan saking Porkandang Mayang Koro Original Jembriko Patali Berisang Pemegang Atur Suku Saci Mereka Rosari Gusti Kang dapat Sri Kontrat Sampun Kang Sampun Paripurna saking Kang Sopan Jadikan Sabi Prabila Habajik Arbi Pasugatan sajagi pun saking Porkandang Mayang Koro Original aku semoga kita sesarengan hampir sani tidak Porkandang putra Kang Sami Hani Titogo gambarkan para watyo golongan ibaten wantarangin Eka Krida Jemot tadi karipi adegan tarik kudo tam tomonom sakembaren Pasugatan saking Porkandang Mayang Koro Original Eka Kantor Panglipur Potening Laladan Desa Bakalan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia menghibur para warga masyarakat Eka Potening saking wonten papan pagelaran punika mugia bagus sukatan ingkang badhe kalau terangkan wonten ing arsa panjenengan sami dadosa jampinipun saya Panglipur penggalih panjenengan sedaya nane Rio Bukian tok berkain witi Antiku Prabilo tansah lipat Porkandang Sedherek Budi Dewi Kang Satu dan Kirmatan semoga kita hampir sani tindak ing Porkandang putra para prajurit kuda Tamtama Mayang Koro Original Waroko Mayang Koro Original Mayang Koro Original ingkang sami wadhap saking Sasono Busono lumampah hikmat dari papan pagelaran sami Allah punika tandraning Porkandang putra Kang Sami Hani Titogo Sarko Wiles Kediri ingkang sami karasa busana kaprajuritan Jamalar Jandrane Dinoto saking Mandrawa Jamalar Jen Dinondro Kadya Daru Asoy
Mayangkara original. Lumampahing para satriya-satriya saking Praja Bantaran kang sirbat dari Kadipaten Ponorogo. Repepeh tindak ing para kadang putra ingkang gambaraken para wadya bala Kadipaten Bantaran ingkang katingal gagah prakoso cadrani yen dinandra kadya Raden Bimasena. Mayangkara original. Repepeh para prajurit para wadya bala Bantarangin ingkang katon haniti turangga saarga wilis gendhene napyak warisan yen Jinandra kadya pundhale madyaning perang Bratayuda. Mayangkara original. Mayangkara original. Tindaking para kadang putra ingkang katon kapyak barisane gambaraken para wadya bala Bantarangin ingkang katingal Cekel Sumernardrani yen Jinandra kadya ajakan kirangan Sradi. Ayo ekolane so. Hey ho, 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 Mayangkara
original. Sikra solagring daning margatang putra eka katon jambal dan dranip padam saking sasana tepas wangi pinuju wonten madyaning papan pagelaran Jawi. Yuk asoy nane nano nane tadiro yuk hey yos Nabiak barisani porkandang putrakan sangadam saking sasono busana mama ikmat dari papan pagelaran Jawi. Agabarkan parwati polakan di paten pantarangan ingkang kali kesempatan pinuju wonten ing madyaning alun-alun kutukan diri. Andhare akan lampai bersang Prabu Krana Sewan ingkang badhe ambayang kusuma kanthi dewi saka langit. Allah Niki saku impor kandang pamirsa kakung Sumara putri kang saturan kirmatan penting bagi bagidan kakang tinggal wonten ing madyaning papan pagelaran Jawi punika armi pasukan saking para kandang mayangkara original jebrika kaparan saking Kadipaten Pantarangan metalipun para kandang putra kang sami anite trangga sahar kopilis kediri agambaraken para wadya Pantarangan ingkang sami pinuju wonten ing madyaning palakraran katon kapya parisare kang gagah prakoso. Ila saking kula sakura ngaturaken sugeng pinar sugeng amir saning atos titipurnaning pagelaran dugi patekan teluping kula sakura nyawa tambaing cukup pangis tumugi anggenipun dening para kandang putra ingkang katur panglipur kang samya pinanggih rahayu kalih selir ing sambikala. Bila kocapkan carita nalika semana ing wasana para tamtama lumaksa kita baris. Siap siaga. Halo, hey. Hey,
Mayangkara original bakalan Grogol Kediri Jawa Timur Indonesia bergoyang asal Rumokno biyen ulun sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung cilik-cilik dadi rondo ibarat kubur bakal dadi sego mula keton iki tanah apa-apa ngerti ngono lamaran musik tak tompo penyesalan itu datang di akhir loh. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku uga dadi jodhone ora kana prawane tak anteni randane ora nyono yo nenyakane tresnamu tulusan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggap tresna bebojoan selawase ayo ayo so Mayangkara original lek raori Wijaya Audio asal ayo sing cilik-cilik dadi rondo rumono ya Dek ya biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati aja mung ngapusi pungkasane sliramu digawe lara ora murung isih cilik dadi rondo asal nanging kepiye kabeh iku wis kepacu ibarat bubur bakal dadi sego ora keton iki tanpa upama ngerti ngono lamaran musik tak tompo kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak anteni randane ora nyono sampeyan sabar ngeteni enyakane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno bebojoan selawase ayo digoyang bareng-bareng Mayangkara original Wijaya Audio asal
rondo rumahnya ya dia biyen mula seliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati rasane seliramu digawe lara ora urung cilik-cilik dadi rondo aku sanggup ngeteni kowe lan aku uga dadi jodhone ora kena prawane tak anteni ora dene oh ora nyono senengan sapa ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing kasuwun sing gedhe pangapurane anom tresno kejodohan selawase anom tresno kejodohan selawase
rasane kaya beda ning kupingku rasane ati ra karuan batinku penasaran saiki kowe karo sapa ning Taiwan biyen aku ra lilo kowe nambung budal kerja mergo sumpah setiamu aku ikhlas tak lilakno saiki kowe wis lali malah teko citra janji ngerti yang biyen arep budal tak gondeli ibarat karone ngepaci tak sok banyu dadi bubur basan kelakon tak lilani alasanmu bablas kabar dikoyong ora bali lawang kowe kadung lali lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji biyen aku ra lilo kowe nambung budal kerja mergo sumpah setiamu aku lolo tak lilakno saiki kowe wis lali malah teko citra janji arti yang biyen arep budal tak gondeli ibarat karone ngepaci tak sok banyu dadi bubur basan kelakon tak lilani alasanmu bablas kabar dikoyong ora bali lawang kowe kadung lali lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji Allah Ingkang katingal wonten ing madyaning papan pagelaran punika. Para kasatriya saking Praja Bantarengan sinebat dening Kadipaten Ponorogo. Ingkang nalika semanten
Andere akan lampahipun Sang Prabu kula Sewandana kang ndampiak pinuju wonten ing madyaning palanggeran. Ya Prawatya Mayangkara Ingkang katingal Gagah Prakasa candaripun para kadang putra muksa sabur hanyilah ingkang dipun gambaraken dening para kadang saking Mayangkara original kota Paris kira sak keluarga ngaturaken sugeng Pak Inara sugeng amirsani ngantos purnaning pagelaran yo cumangkah nut wirama goyang karine negara yo Prawatya mugi anggen kula sak keluarga Mayangkara nyuwun tambahi toko pangestu mugi anggenipun para kadang putra ingkang ngatur panglipur kang samya pinanggih rahayu kaliselir ing sami kula mulai wasana saking keluarga Mayangkara original ngaturaken sugeng amirsani ngantos purnaning pagelaran sumangga Nambiak barisanipun para kadang putra Mayangkara original
amit kang biribut ing wirid diwanci adat ditiralare para leluhur kang duwe nguning tanah Jawi ana kunjaran kang tengara hanya spito kang kiri beri sang popo kang jemene wonten ing panjering papat pagelaran menika nyuwun tambeng donga pangestu dumateng para pemuda leluhur para gaib ugi ingkang maha gaib wonten ing saking wonten ing papat pagelaran punika anggenipun kula keluarga Mayangkara original ing dinten punika atur masugatan wonten ing mriki panggenan mugi-mugi tinebena saking sengkala tinebena saking merubeda mugi tansah pinaringan kalih ing sabikala pinaringan kalih ing sabikala tansah pinaringan rahayu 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 sagunging dumadi Waraga Mayangkara original Semarik Marolatan Apindo nyuwun kanugrahan Gusti Ngahakarya Jagat mugi pinaringan kalih ing sabikala Mayangkara original punika dipun katuh
Mayangkara original. Yos.
wengine mung ngrasakne panase kaya ngene larang udan larang tangan saben dina mung tansah keloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen mana tole nyop-nyoban ora betah awane panas tenan angin sumiler ra karuan katone wos larang udan tenanan sesarangan mayang koro original Wijaya Audio asal panase kok kaya ngene yen wis katon bantare Suryati saarinane wengine mung ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan tandur kekuringan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan golek betah awane panas tenan angin silir ra karuan katone wis larang udan temenan yen awan golek betah awane panas tenan angin silir ra karuan katone wis larang udan temenan oh oh oh
umpama aku rawati bisa lara balas lara kaya tatu sing tak tompo nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe tresno liya susah seneng bareng dilakoni eling kok yo kowe eling tresnamu ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Duh Gusti kuatno atiku Duh Gusti kuatno atiku kata-kata hari ini Mas peteng ora padang ora ganteng ora disayang tak kira terus nopo ki tulus tibake ki yoga apus-apus ternyata aku salah mencintaimu selama ini dan mencintaimu adalah rasa sakit yang aku sengaja pokoknya intinya semua akan peret pada akhirnya peret gak tau resiko untuk bojo sinden sing lanang mesti ora kompen siap-siap kuru yo
Koro original. Say, Hello, say, baik, kali ini berbahagia masih berlibur bareng-bareng seni jaranan wayang Goro original. Datang langsung dari kawasan Kelurahan Pakunan, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri, Jawa Timur, Indonesia tentunya. Menghibur warga masyarakat Desa Bakalan, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Berikut akan hadir dua video cantiknya dari wayang Goro original untuk panjenengan semuanya tentunya. Bareng-bareng ada Wijaya Audio juga dari teman-teman YouTuber tukang kecil Jawa Timur, Matur Supedun. Yuk, artisnya wayang Goro original semua go. Asai. Ya. Cek. Yo. Spesial pakai telur ini. Sik. Oh, enggak Mas Yana. Wayang Goro original. Wijaya Audio. Goyang Bapak. Halo.
padamu, menyanyikan lagu ini hanya padamu. Goyang kembali Mayang Gorong original. Tumbang berasa dangdut kalem sudah bareng-bareng Mayang Gorong original. Ya, ini nampaknya yang dari jauh belum merapat ya, Dek ya. Iya, belum. Oke. Semoga Mas Yono. Terima kasih banyak ya Bu ya. Semoga lancar berkah rezekinya. Amin. Didem rada ya Cah ya. Ya Allah, saliman mawon pun. Lah ngoten nih, piro sih kesabaran kok. Nggih amin. Dikasih sama teman kembali bareng-bareng Mayang Gorong original. Wijaya Pro Audio.
Bapak dilanja. Kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnaku luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ora nyono kowe lali karo aku loro atiku keloro rasane nganti nembus ning dada nangisku iki merga kowe sing lari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ora nyono kowe lali karo aku loro atiku keloro rasane nganti tembus ning dada nangisku iki merga kowe sing lari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki wayang para original
Betul. Sapa kang tumeka, sapa kang tumeka, sapa kang majik. Ana ing sajroning badan, ana ing sajroning jiwa ragane punika. Tak suwun enggal bali marang sang antaraning dumadi enggal bali marang papan durung. Tak jalo tak suwun kowe bali dina iki yen ora pake bakal karo gontone Gusti Kang Dama Mestri Kodat. Enggal bali sirna marga layu enggal bali saking kersaning Gusti. Saguhi porkateng pakarso kakung Sumaro putri kang satu dan kirmatan putri kepiki bagidan. Para belo kalau wau jemri kobat dalipun para pati umpulukan di paten pantarangan kagera jemot ring arbian digantar kudo tam-taman bisa keberen. Ingat sabar mari para saking kerso panjenengan sami mila kalebet.